Hai, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh sedulur kabeh ing channel Tiang Jawi, channel sing ncritakake kahanan urip wong Jawa, saka alam, budaya nganti cerita saben dinane ing masyarakat. Sedulur kabeh, sakwise udan deres sing tumurun pirang-pirang dina tanpa kendhat wingi, kahanan ing sawetara wilayah Pantura saiki isih katon kebak banyu. Kali-kali durung rampung surut, sawah lan empang isih kebanjiran. Ing sawetara panggonan banyu isih ngluwihi dalan kampung. Banyu sing ngluwap iki dadi tandha yen alam lagi duwe lakone dhewe. Kanggo sebagian masyarakat iki dadi ujian sing ora enteng. Omah kebanjiran, aktivitas saben dina keganggu, lan panguripan dadi ora mesti. Nanging sedulur, wali ing kahanan sing angel kaya iki ana uga sing bisa njupuk hikmahe. Nalika banyu isih ngluwap, para pemancing malah padha metu, nggawa joran, nggawa umpan, lan nggawa pangarep-arep. Ing pinggir kali, ing pinggir sawah sing kebanjiran, lan ing pinggir kolam, nganti ing saluran banyu gedhe, para pemancing padha nglumpuk. Ora mung wong tuwa dulur, nanging uga bocah enom, ana sing mung kanggo ngisi wektu, ana uga sing tenanan golek asil. Nalika banjir dulur, iwak-iwak saka empang lan kali gedhe mlebu menyang wilayah sing biyen garing. Iwak padha goleki papan anyar. Ing kahanan kaya ngene iki, iwak dadi luwih aktif, lan kesempatan kanggo nyekel iwak dadi luwih gedhe. Ora nggumunake yen swasana pinggir banyu saiki katon rame. Swara banyu mili campur karo swara guyonan para pemancing. Senajan sikile kebas kena banyu, rai-rai padha katon sumringah. Sedulur sedaya Tiang Jawi, masyarakat Pantura wis suwe urip bareng karo banjir. Wis ngerti carane nyelarasake urip karo alam. Nalika ora bisa nglawan, sing bisa ditindakake yaiku ngatur lan njupuk kesempatan sing ana. Hasil pancingan ana sing mung sithik, ana uga sing ngluwihi pangarepan. Iwak lele, patin, nila, lan iwak kali liyane dadi rejeki tambahan.
ana sing digawa mulih kanggo lauk mangan sekeluarga, ana uga sing didol kanggo nambah kebutuhan saben dina. Sing luwih penting maneh sedulurku, kahanan kaya ngene iki dadi panggonan kanggo silaturahmi. Wong-wong padha crita, padha guyu lan padha ngelingake siji lan sijine supaya tetep waspada. Amarga senajan kahanan katon nyenengke, banjir tetep duwe resiko. Arus banyu ora bisa ditebak. Mula tetep kudu hati-hati lan waspada. Ora sembrono lan gatekake keselamatan. Sedulurku kabeh, saka kahanan iki kita diajak sinau. Alam ora nate mungsuhan, nanging menehi tondo. Yen kali dijogo, yen lingkungan diru, bisa uga banjir ora bakal dadi saben taun. Banyu sing luwap dina iki uga dadi pangeling-eling supaya manungsa luwih ngajeni alam. Lan muga-muga saka kahanan sing angel tetep ana rejeki lan kebersamaan. Mangkono sedulur, cerita saka pas saudan lan banjir sing ana ing wilayah Pantura. Muga-muga banyu mau cepet surut, kahanan bali normal lan masyarakat bisa nerusake urip kanthi luwih tentrem. Matur nuwun wis nonton lan ngrungokake. Aja lali terus nderek lan dukung channel Tiang Jawi. Matur nuwun awit kawigatosan panjenengan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.